Engko aku mimik ya mbok. Mimik apa? Minuman susu Endomelek. Endomelek. Sorry ya Mbak. Ada. Iki lho antarane aku karo Lisa milih sapa? Bingung. Ya ora iso loro-lorone milih depan. Aku tresno kowe. Nah, ngono. Piye? Kae kok tak apusi. Aduh. Macam mana itu mulut bisa dipegang? Hah? Untung kur mondolan. Anek liyane mondolan we. Kelintang-kelintang numpak andong ngabel klingklong. Ya sinden-sinden wis mulai naik daun. Ya wah jan seana gleleng bengi iki ya. Diapit sinden loro dasare sing siji isih kenya, isih perawan ya. Sing siji urung tau ngetokke macan ya. Halo. Golek liyane. Iki mawon ban iku sing ra nganggo kabel malah ramune apik sing nganggo kabel. Oh sing iki isih perawan, sing iki. Ngapa? Wis, ha nggih. Ha nggih piye? Wis tau dadi manten tur suwe. Tur suwe piye maksude? Wis lawas, Mas. Oh, nggih. Titikane anu, Mas. Titikane apa? Denyut nadi. Wo. Loh, apa? Kok iso denyut nadi kok nggo titikan wong dadi manten? Oh, ning nggon tangan, Mas. Pane ngene. Piye? Ya ala. Gredeg. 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 Kuwi nek manten. Kuwi tegese wis. Wah, wis kesuwen. Ane sing kesuwen. Aku cobane. Ah beda, Mas. Kose Mas ana sing nuwun sewu karo ngatur para penonton sing jumeneng monggo katuran lenggah. Ya. Monggo-monggo lenggah. Sing mburi men ketok. Ya. Katuran lenggah nggih, Bapak. Mergo kene iki Pak Bambang Sristyo nimbali awake dhewe iki kapisungsungake kagem para masyarakat. Para masyarakat. Nggih. Dadi ora suwiji-wiji ngono ya, Mak. Nggih, monggo. Lek linggo alon-alon, monggo linggo. Lah, kok urung? Mengko nak ya linggo alon-alon. Engko linggo dhewe kok. Nggih. Mesake sing ngarep nek ra linggo. Sebure. Lho, tegese sing ngarep keju to ngadeg terus. Oh, iya. Nggih, katuran lenggah, Pak. Nggih, katuran lenggah monggo. Nggih. Wiyagane ngadeg. Lho. Lah piye sing nuthuk gamelan nek ngadeg? Iya. Wiyagane ngadeg nutuki dagelan piye? Ben pasti ono. Isih sip kok Mas dituthuk. Denyut nadine sih apik. Sing sae sinten? Ayo. Denyut nadine sinten sing sae? Ayo kowe to no. Kula. Heeh. Kudune sing duk-duk ngono kuwi. Duk. Nek ngono aku mau piye? Redeg. Nek ngene jenengan kaya ngopo? Ngene jenengan kaya ngopo? Demok wae. Endi to iki? Nggih. Piye Mbak rasane? Nadi lho. Nadine. Nadi lho, Tin. Kok nadi? Lah iki nadi lah apa? Lah kok sing keri sing isor? Wah. Sing dicekel ki nadine kok sing keri isor. Oh, kuwi ra ana hubungane karo nadi liyane no. Oh, nyambung ya. Nyambung. Dedet. Dedek-dedek aku. Nek jenengan luwih suwe lho. Nek jenengan luwih suwe. Biasa karep olahraga kok. Olahragane ngopo? Olahragane piye? Urat nadi. Ayo karo olahraga iki piye ben urat nadine ben penak ben apik ngono lho. Push up. Set up. Ayo kuwi.
Kuwi penting kuwi. Aku ya kulino olahraga ngono lho. Ngopo ngono ki? Push up. Aku ora ngejak. Lah. Lah kan jenengan ya. Engko ora sehat bareng ta? Hah? Sehat bareng. Jenengan nek wis sehat to. Iya lumayan. Ora kok ngematkan ngono ngopo e? Ande mripat to. Coba. Biasa wae. Kowe apa gak sah? Nggih, niki kula ngaturaken riyen nggih niki sowan teng kene Pak Bapak. Bambang. Iya Purnawirawan Marsikal Madya Pak Bambang Sulistyo. Alon bae sing Halo, Pak. cetok. Nggih. Iki wis cetok lho. Oh aku wis udah ngomong. cetok. Ya selamat untuk mempelai berdua ya. Aku punya pantun ya. Boleh ya? Pantun apa? Kan ini mempelai berdua ditemukan di Citylink ya. Citylink. Citylink tuh biasanya pakai pantun-pantun gitu. Oh. Iya, barangkali tuh pilotnya itu tuh suka sama pramugari gara-gara pramugarinya sering kasih pantun ya. Oh iya. Pantune piye? Pantune piye? Iya, aku mau kasih pantun. Sebentar ya. Dirungokke. Yo, tak rungokke. Ada dua pemuda belia ya. Sih belia. Iya. Dedet. Belia deg-deg ya. Seorang pramugari mengedipkan mata dan menarik senyuman sang pengendali kapal udara. Urung to. Saya ucapkan selamat datang bagi hadirin yang berbahagia. Kita doakan semoga kedua mempelai dapat hidup dengan sejahtera. Sejahtera. Iya. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Ya, kuwi. Wis iso Apa? pantun ora? Aku ora iso Ya ya. rasa pantun. Lah ngopo? Ya nek aku kur peling sithik. Tapi aku mbok diwarai. Hah? Diwarai. Engko push up bae. Kok push up terus Yang lho? minimal dongake pinanganten, Mbak. Wong kon Pantun kok marai tekan pantun push kok. up iki piye? Ya semoga berbahagia. Ya berbahagia. Berguna bagi keluarga dan Ya. masyarakat. Rantut runtut Rantut, runtut. runtungan kadya mimilan mie goreng. Tur peling siji aku. Mie goreng. Nek wis resmi ngene iki aja do rebutan ning dhuwur. Hah? Merga. Lah piye? Aja do rebutan ning dhuwur. Terus Maksudnya piye? kon piye? Tegese rak pramugari karo pilot to. Nggih. Nah, mula ya mboko siji munggah. Aja medhun. Iya. Sekarang. Kowe ngopo tok kaya dong? Ya bakal sih. Elisa le mbayangke sing ora-ora. Wonten ya Tegese itu masa bareng-bareng. di atas tuh di udara. Iya, ya di udara. Jangan macem-macem. Ya iki nggone wong sekenal udara nggon aku ya kok lho, Bab. Piye? Mbokku ya penerbang. Padha. Ning Ayo. ngene iki penerbangnya teneng. Aku udara. Udara. Nah, kowe udari. Kok udari? Ah wedok Oh iya. harus diudari ya. Kok juga harus diujari ora? Mas Yono. Iji. Mbak Elisa. Nggih, Yo. Pak. Iki arep meneng-meneng Pak Bambang Sulistyo ki yo baut ndalang lho. Wah, iya. Aku dulu Jenengane yo iso ndereke. ngasto dadi dalang. Iya. Oh, ning Suluknya aku bagus. ning aku tetep tak pujek-pujekke ora payu. Lho. Loh, ngaten. Lah panjenengane iki wis Marsikal Madya, duwite wis mengalir kok isih arep dadi dalang ki nek nanti payu adhe mangan apa? Nggih, Arep nggih, Pak. oman apa? Mula aja nganti ditungake payu wis pecinta wayang tur iso mayang ngono wae terus iso tuku gamelan tuku wayang Nggih. iso nanggap wayang. Ya. Nggih. Apa ora langkung prayoga nek Pak Bambang diaturi tindak ning panggung. Nggih, Iya. nggih. Oh, nggih, Ora ketang saya, sak krempyangan mbok menawa ngudang karo putrane sing wis didhawuhake. Ya, nggih Pak Bambang. Monggo Pak Bambang. Monggo, Pak. Katuran. Marsikal Madya Bambang Sulistyo. Monggo. Turuk. Turuk tuk tuk. Yes. Nggih, matur nuwun. Bambang. Mas Seno Nugroho. Nggih, Pak. Nggih. Lek dijak salim kur Elisa itu. Oh iya lali aku. Oh, dhewe ora Nek sewu, Pak. Net sewu Nuwun. niki. Bakal itu tambahan aku. Nggih. Sapa jenengmu? Tambahan donga Jenengan pengestu. kenal kula ta, Pak?
Ora nganggo wuh jarene mau Pak Seno. Ini bunga Pak Duduwo ya. Nika bunga Pak, senajan isih berbunga-bunga. Nggih, matur nuwun Mas Seno. Nggih. Aku tak nyuwun wektu sediluk nggih. Monggo-monggo, Pak. Matur nuwun ya. Kegiatan dalu menika yang pertama itu saya salut sama Karang Taruna Sengon Karang. Ya boleh kok tepuk tangan boleh. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Sengon. Selama 1 minggu sebelumnya itu sudah nyiapkan tempat parkir ya, yang di kebun itu dibersihkan. Oh, kebunnya dibersihkan sampai habis. Sik ngomongmu rada dikurangi sithik Oh, ya. Sidik mawon nggih, Pak. Hah? Sidik mawon nggih. Oh, sithik wae. Bayarane sing gedhe. Matur nuwun. Alhamdulillah. Yang kedua, anak-anak panitia. Terus termasuk di dalamnya bekas-bekas anak buah Basarnas. Itu juga giat menyiapkan kegiatan ini untuk sebenarnya untuk memberikan hiburan kepada ini masyarakat kita ya. PWKS ada. KPWS ono enggak ya ning kene ya Mas Eno? Wonten ono ya. Wonten kita setunggal wonten. Terus utamanya kepada ya kagem para tangga tepalih Sengon. Mudah-mudahan tempat ini bisa melahirkan ikut membantu pemerintah dalam rangka opo? Melestarikan budaya, ngopeni seniman-seniman kaya kula. Iya, mengangkat kemiskinan. Nggih, matur nuwun. Terus apa meneh? Mumpun sithik mawon. Sik, aku tak ngundang nyaiku boleh ya? Wah, monggo. Boleh, Pak. Kene mah. Kene mah, ayo mah. Biasanya duet loh Pak Seno. Biasanya duet. Turuk. Ayo mah. Wani ora ayo. Ora. Ini. Kerso. Nah, dengan situ aja, Bu. Ning bengi iki Mas Eno, Lisa iki aku nek kelingan zaman isik apa ya, Coco Meok ya, kerucu itu. Gaweane cok ning pendopoku. Ya, saiki kemayune ora njamae. Dulu Tarung jagung. Ya, ditinting sih. Kekarane wong akrami. Ya. Aduh, suaraku kakean pisang kepok kuning. Dadi ganjel Dik, Pak. Iya. Terus surjanku yo anyar, Pak Tusio ndi. Tutu bondo tutu rupa. Monggo mbiyen bendina numpak pesawat ki latihan nendi ya. Ayo karo nyopir pesawat tempur. Hamong ati pawit tane kowe ngrungokke rada serius Lisa. Santai aja, santai. Terus penek ya. Hah? Terus apa gimana anu? Luput. Oh iya. Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang luwe
lampahan. Oh, ora ketok ya? Ya wis. Aku matur nuwun kanca-kanca SMP nggodean ya. Mas Beni ya. Endi ngadeka coba? Mas Beni ndi? Mas Beni. Oh, iki kanca SMP yang paling ndugal dulu. Mas Tri Joko. Wah, mana itu? Sok nanggap aja nonton wae katane Mas Eno ya. Iki bosnya iki Mas Eno, bos Purawisata. Wong nggih, iso kolaborasi kali dangdut. Wah. Wis tekan apa ki mau? Oh. Yen angel ke langkung sing ngandani ya sapa? Modiar kan. Iki mergo surjan ku anyare Pak Tusio iki. Tan kena numbas arto ya tepuk tangan ya oleh. Iya, tepuk tangan. Senajan wong sing nembang ya iso sithik-sithik nggih. Aseno. Yo, mangga sarung jagung. Yo, yuk dados. Ya wangi ya. Ah, ini istri. Aja lirak-lirik kowe, Pak Tusio. Yuk.
romantis lho Pak Seno ngene iki lho nek karo istri iki koyo pengendange karo Tatin kepengin. Nggih, kula terus arep sak etuke. Ya matur nuwun yang terakhir gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yuda Ningrat. Nggih. Sampun rawuh, mugi berkahnya itu bukan hanya untuk kita, tapi juga untuk seluruh yang ada di sini. Amin. Amin. Matur nuwun Mas Eno. Jaga suwen ben gentenan teruske nganti jam 10 esuk. Nggih, leres Pak. Nggih. Matur nuwun ya. Nggih. Wayangan model ngendi niku? Pun sae niku malah kula awane ora ngliwet nggih. Nggih, matur nuwun Pak Bambang. Nggih. Ya. Nggih Pak, santai mawon Pak. Nggih, Pak Bambang nggih matur sembah nuwun. Tutuk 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 tutuk. Pripun Mas? Awe nek nang omah nek bali mayang iki ya mesti langsung cipika-cipiki karo bojo. Alah tenan. Tenane Mas. Heeh, tenan. Pengen romantis. Nggih. Mbak Tatin piye nek kowe duwe bojo pilot ngono piye perasaanmu piye? Pak Bambang iki ra pilot biasa lho, pilot pesawat tempur lho. Piye? Kowe nek duwe bojo pilot, piye perasaan? Aku ora iso mbayangke pendak dino ditinggal terus. Lah ya bener aku ya rasa dibayangke. Ora ditinggal ngomong dijak tempur terus kowe ya. Rasa dibayangke sik penting tempur. Ora usah dibayangke sing penting tempur. Lah itu Mas. Iya. Perang. Heeh. Iki ana pamundutan lagu diaturake. Ya, caping gunung iki dienggo gentenan si sapa Elisa karo Tatin. Ya. Sing jenggleng si ana. Ya. Wis sepuh kon jenggleng. Nggih, mboten napa-napa Mas. Tak ndelok jenglengane nek sepuh iki kaya ngopo. Ayo tergantung lawane. Hah? Lah lawane piye iki? Lawane gamelan genjlengane kuwi. Ora macem-macem to ya ene kok. Lah aku ming tekon lho. Ayo, aku mung tekon kok entrit ngono kok ya. Ya. Elisa sik ya kena, Tatin sik ya kena. Ki saka Pak Haji Saidi. Ya. Oh, nggih Pak Haji Saidi. Fajar Group. Saben bengi nyawa piye mbok dipaske? Wis tak paske ning malah merucut. Lah ya piye mau ya mau? Urung wayahe jengleng wis mumbul. Aku sok kesusu ngono kuwi, Tin. Dadi malah ra konsentrasi. Konsentrasi. Kosen ki anu. Konsen. Oh, konsen ya nek kosen ki pintu-pintu barang jendela. Ayo dipaske ya. Wis wong tuwa Yen. Ngopo? Lah aku neruske Elisa kok kaget lho. Teruske. Wah, jan aku anggere loro ngene iki mah susah. Lah ngopo piye? Ah siji rung tutuk wis diteruske. Yo. Yen mamajang mong karo janur kuning. Yo. Ayo. Anjuk tosa. Waduh, duh. Piye to Mbak nek ngabani sing bener? Awake dhewe wis kompak lho, Sa. Ayo kowe iki salah eling ngabani. Munggah-munggah bareng. Wah, Kan sing bener ya dalange. Berarti kudu manut dalange ra manut seono. dalange marep rono ra marep rene. Tak ndelokke Pak Seno wae lah. Heeh, aku ya ndelok wae kok. Ayo Sa. Oh, aku dhewe. Berarti Mbak Tatin jenggleng lho iki. Apa? Iki rada sip iki. Ngapa? Ngapa kok sip? Rada bahagia aku. Mergane. Kayak aku iki kaya manten anyar ya. Lah ngapa? Ah,
Wis iki sak radong. Aku diwarai jengleng ya. Ya, ya. Paske. Ya, ya. Era pas gah lho aku. Kowe mburi wae ya? Hah? Mburi. Ya. Soalnya aku nyontoni. Nek kowe nang ngarep, Terus? aku kecontonan. Ya lah. Ya wis gek ngarep. Nang ndi kono ndi? Ngene kok. Oh, tak Lah jengleng arep nandi kok nang kono. Golek nggon le rada. Rada apa? Omber. Kembang Ya gentenan lho, masak bareng. Ane ra tekan nek kowe meneng wae. Lah ya piye gentenan kan Tekan musike ku lho. dudut ki ping pindho, jenengan sik terus aku. Ah, pindho kok sik ana ping 3. Sing akeh sisan. Nggo serep. Ayo. Gono Kecepetan Mas. Ngawur lho wong wis jengleng barang kok tetep nekat. Ambangane ora. Ya dipaske wi mau rapes yo. Ha wis tuwa kowe le ngepaske wae. Ya karo Risa, ya jal Risa pas rasa. Aku ki ngenteni kowe le mlumpat ra mlumpat. Lah aku iki Kowe ndak mlumpat ki mengko suarane ra mung ono gleng ngono tapi ono gleng klek. lah apa wis suara. Lah mbok. Klek klek. Gluduk. Kok sik Elisa kok omongane kok tekan kono. Hah? Nek Tatin mencolot piye suarane? Engko kan ora mung jengleng tapi ono jleng, blek-blek ngono wae. Biasane tapi aku ora ngerti kuwi apa. Oh, ayo. Ayo. Terus nek kowe munine piye? Ora ono. Lah piye? Isis. Ya manut denyut nadine kok. Omah. Kembang. Kembang. Pacitan. Oh, pacitan. Sarwi. Aja. Enggak kenapa? Heeh. Aja. Asa. Kalem mantenan yo. Lah kok Ana. Ah, ngono ki jenenge kompak. Kompak. Yes. Sempak yo Lah ngono. nek karo Lisa penak ming ngene lek karo aku ngene-ngene mau ya aku wegah. Coba dicoba karo kowe coba. Piye? Coba. Ya ngono kuwi mau kaya Elisa kuwi mau ya. Aku wegah lho nek ngene-ngene meneh. Heeh. Ditembangke sa. Bahagia aku. Ayo Ting. Aku manut kowe lho. Wah, kene ya iso Kok tetep maju Hah? Kok tetep maju? Kowe iki wis naluri. Ya aja nganggo maju. Hah? Aja nganggo maju. Kepiye to? Ngene wae. Eneng kok malah ngenengi mburi. Masa anu sa Piye? rasane ape ro kowe? Milih. Piye? Yes, karo Lisa wae. Ayo, Ah kene kurang menjiwai. Nah, Elisa ki so piye lho? Piye? Ya sa. Ngene-ngene ya. So sa. Lah dhek Luput obah kabar bermasalah pikun. lho nek Lisa iki. Enggak ada yang ikut obah. Kan totalitas Iya nek kowe obah ra masalah. Lah nek aku obah iki kabeh do obah e. Oh iya, kabeh iki sak pendopone ya, kabeh bergetar. Anu ngrumangsani bagor isik. Areng nek aku bagur bret to. Ora. Alah aku ngerti maksudmu. Ora. Saiki jenengan nembang no. Tekan ndi? Tekan kene. Panas udan. Wis ngerti, panas kok udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling capek gunung
ora apa-apa karang ya mung bakul pecel lele kok nembang. Seneng. Ning anu Mas do disenengi. Pecel lele anggere lelene iki gedhe-gedhe. Heeh. Ling goreng rapati garing. Heeh. Wis enak. Atas ah. Ya wis tak oki wae. Halo Tin. Boh. Oh. Cemburu Sapa sing cemburu? Si Tatin. Cemburu karo sapa? Karo Elisa. Ah ya ora kok ya. Aku yang milih ndi? Milih aku apa milih Lisa? Cepet milih iki Saksen. delok. Nek menurut penemumu kowe sebagai seorang laki-laki iki figur perempuan yang ideal itu seperti apa antara dua kuwi? Itu kan wong loro kan siji kuru. Siji awake ramping, sing siji lemu piye? Inilah yang bikin kita bisa kaya ini seperti ini. Kok kaya? Iya. Sebabnya? Kurang mangan. Malah ngece. Nih. Ini figur. Ora boros Mas. Iki yo ngirit. Soale kur bubur. Sari ya Mbak. Ada. Dadi piye sedane milih sapa kae apa kae? Kae apa iki? Sing jelas. Sing jelas. Sabar to, iki dipresani wong akeh. Yo. Sing rawuh akeh. Yo. Padha ndonga pangestu, ndongake temanten. Yo. Lah muga-muga awake dhewe do dingake, aku iso kowe ro kowe. Nek milih salah siji. Salah siji. Salah siji kok retok songo. Iki lho antarane aku karo Lisa milih sapa? Bingung. Yo ora iso loro-lorone milih tetepan. Sing jelas. Aku tresno kowe. Nah, ngono. Piye? Kae kok tak apusi. Aduh. Macam mana itu mulut bisa dipegang? Hah? Untung kur mondolan. Anek liyane mondolan we. Ya gak wong lanang ya kudune iso digugu ngono lho omongane. Lambene ora mencla-mencle. Milih sapa? Mau ngomong tresno, bar kuwi apa? Mas, aku pilih sing nang omah we. Nang omah iki galak ning ora kaya iki. Iki mah galak-galak iki. Dang. Kowe Tin. Tenan? Ra urung ya Tatin golek sing Iya, mau milih aku ya. Aku seneng kowe. Oh, enggak usah pegang. Milih kono ya kono, rasa demek-demek kene. Kok sudimen. Iki tanganku ki refleks. Refleks. Ya wis kono ya karo kono, rasa karo kene. Gawakno Tin. Pangan. Demok kono mah. Pangan wi bakor brand. Aku kan gawake tilase Lisa ngono apa piye? Ora. Lah piye? Ora bune, ora. Anggere beras entek kok ngene ya bocah. Tobat aku. Nek milih aku ya wis nang kene rasa rono-rono. Iya, Buke. Engko aku mimik ya, Buke. Mimik apa? Ayo mimik teh apa? Teh apa kopi? Kopi pahit. Campuri ora? Ya campuri sithik-sithik. Campuri apa? Raketan. Campuri lemah. Kopi wae dicampur. Heeh. Apa? Aku ra muni lho. Lah emangnya muni apa? Do muni apa? Do muni minuman susu Endomelek. Endomelek. Wis kene mandek kene nek milih aku ya nang kene rasa rono-rono. Iya, engko nek ngantuk bubuk lho. Lah ya nek ngantuk bobok. Ayo apa ya kleru wah galak banget iki. Wis ngentek awak iki. Anteng ngono anteng. Ya. Kena bacotke kowe sing dipilih kok. Mengko gentenan. Maksude. Maksudnya piye? Tegese le nembang ngono lho Tin, aja salah tampa. Oh alah, yem serwel. Apa wi? Biyen mbokmu serwel ya jenenge. Ayo sah, terus ki sah. Terus ki. Lah kowe sing dipilih lho. Kewajiban yang dipilih. Aja doiren, memang aku ki bagus, dadi nyok doiren ngono kuwi. Wis ora usah bingung to. Ya aku tak nembang. Nah, Ya, aku neng Titin. Nang kono wae anteng. Oh iya, cedak ora. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu bening
kuwian. Lah apa? Aku banyu bening jare dicampur. Ya nek kuwi kan mengko, masa ya saiki. Oh iya, urung gawa ya. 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 Zaman di zaman ngladeni loro ya nggih. Ya. Syukur bisa
kaping gunung wis diaturake. Ya, wah jan. Kiai telu iso gawe horeg. Ah ya, bener. Wis dhewe-dhewe nek Elisa lincah. Heeh. Nek Tatin nggo klumbruk. Ya ben lah ngopo? Ora Aku yang apa-apa. milih aku ta? Iya. Milih aku ya ora nek elek-elek aku no. Loh, klumbrak-klumbruk ki mah aku seneng e. Oh? Seneng ta? Kok iso seneng nek klumbrak-klumbruk apa? Kok iso seneng? Ora aku kan protes. Oh. Nek Elisa kok kan protes. Oh, lah ya iso. Ya sah. Ora. Oh ya wis. Ngono wae ngegas. Nggih menika enten pamundutan apa melih Pak? Ya iki iso kae pamundutan. Ya lali janjine ya ana. Ya. Tekan jam 10 ya kok. Heeh. Tekan 10 esuk Ora, Pak. Ya, Pak Bambang mau jam 10. Wes ngebel bojoku, rasah ngliwetno aku. Lah ngapa? Ah wis nang kene wae, pepak kene. Iya. Karang gone wong ewo kok ora pepak Anjir, ora. Ya. seneng aku. Ayo diaturake, Mbak Ganes. Oh iya. Wah, iya jembar gone. Ayo pirang-pirang ngene. Alah Ganes. Warataya. Ya. Apa lek kacer kuwi? Urung-urung kok is mondolane kacer. Terangane kenceng mondol aku. Digeret ora apa-apa nggonku ki. Halo. Weh, halo. Halo, Pak. Apa? Salam sejahtera, Pak Sehono. Sejahtera, Pak sehat Seno. selalu. Salam manis, Pak Seno. Manis. Salam apa? Salam manis. Ya, wis salam manis. Mbak Sehono. Iya. Jenengan ki milih kula mawon bangane wong loro ketok ayu ning gundule benjo-benjo niki. Gundule sapa? Ayo bukan ora percaya. Bejo sekong endi. Tak urus tenan iki. Kok ditendang piye to? Hehe. Tak urus tenan iki. Tenan. Ya tenan. Oh, nah, Bejo nah, nah. sekong endi. Elisa kowe gedawan lambe kok sajebulane. Ketoke ayu sepatu. Pak niki tenan lho, Pak. Iki jenggok iki lho dagu-dagu iki nek Oh, untune sik ngisor rada piye? rada mlebu dadi sik ngarep rada Merongos. Ora. Ngomong merongos. Lambene Nek dawa. Tatin piye, Nes? Nek Tatin. Apa piye? Lambene. Hah? Rasa wedi. Ndang lambek-lambeke gundul-gundulke lagi maju wis gundul-gundulke lho kowe. apik. Apik kan? Apik. Sing apik apane? Nggon ndi e? Pak, nggen kula putih ngene niki ireng. Ireng piye? Kuning kok ireng. Wah, nek ireng ora iso tak pilih. Lah apa? Nggonmu apa? Aku Putih. putih Mbah Sehono. Oh. Putih lho. Oh iya. Piye? Ngeliling to, Mbah? Wis Loh, ndang kok milih sing putih ngeliling? ngono. Ora sah emosi. Karang jak bocah cilik. Bocah cilik apa? Ning, Oh, Pak Seno. Piye? Mbah Sehono gandeng kek nembe ketemu pertama mboten ngertos nek kula niku guru sejarah milenium to. Wo, lah kowe aja tok sepelekke. wah guru sejarah to. Si Ganes iki arep melu nyinden ku ya guru Pak. Oh, berarti wis tuwa. Wah. Iki SMP ya, Mbah. Mbah, SMP iki. Mbah, Pripun, guru ki- Bu? Jadi gini loh, Nak. Iya. Yang namanya guru itu Ha, tidak Bu. harus tua. Heeh, Bu. 20 tahun lulus kuliah, 18 tahun lulus kuliah akreditasi. Percepatan ki apa sah? Akselerasi ya. Niku Akselerasi apa? Untuk jadi guru bisa. Oh, aku we rong. Ning perkara PNS apa ora aku ya negara sing Lah iya ngatur, sing Mbah. ngatur. Aku ki rong nganti sekolah we lulus kok. Biyen. Mbah. Hmm? Bringose kok penceng to, Mbah? Iku apa-apa dilokke. Mau ndase benjo kuwi deprengose penceng. Hei, iki ora kur brengos le menceng, liyane ya ana le semede. Apa? Ana le layah-layah. Masa aku. Ayo Nes, tampilke suaramu. Heeh, Nes. Iya. Nggih. Heeh. Sak kamat-kamat caos panglipur, Pak, mugi Iya. lumaraping tetembangan. Iya. Katampi kanthi sukolan renaning penggalih. Iya. Nyanyi, Mbah. Heeh, kaya Iki dukun. iki bocahe tuwa ning uteke cilik dadi nek Ayo ora Emang apa-apa. kula nganu homo sapien. Ora apa-apa. Engko tak sapih engko, heeh. nembang apa Nes? Pak. Senadyan wujude mung peksi, Pak. Oh. Ngarepe podangkune Ayo, Bu. maksudnya. Aku Ayo, ning Bu. krungu ning ora ana judule Nah, sore bener. dadi saya tak apalke ngarep dhewe. Ha kur nyetel radio kan ora ana tulisane ya. Heeh. Podang kuwi judule podang kuning. Podang kuning. Podang kuning, Pak Geter. Ya.
Tak geter wedang runing ya. Aja tok sepeleke suarane apik bocah iki. Ya, iya nek. Senadyan wujud temong peks. Ngono kucing. Saking apik suarane. Iki nyinden kok sangu gendul to, Pras? Padake gendel nok kowe. Senadyan ya, Nes. Senadyan wujud temong peksi. Ha gawe yo. Apik. Bulane cilik ning ya apik ya. Apik, mbangane gedhe gombong. Heeh. Iya, cilik ning apik lho. Sapa gedhe gombong sapa? Apa? Ora ngerti sing cilik-cilik kuwi sing tak senengi mang sing gedhe-gedhe. Sapa sing Gedhe ora nek empuk. Tur ya kur klumbrak, klumbru. Sapa to kuwi? Ayo gombong. Ayo. Kuwi malah ngapain pelukan kaya habis lho. Ini ora bangka ya. Suarane apik, wonge romike gedhe mike. Ora nyempelekke lho, wingi dan cilik ning mentes lho. Halus manis merak. Napa, Pak? Apik kok. Apik apa kekancing kene mau. Sae ora apik. Sabar. Ati. Pinggir aku ki arek ndelok lho. Ayo delok ya wong loro. Tertarik si Bren. Piye? Milih cilik loro apa gedhe siji? Nek cilik ki nek tanjak penak banget jajal tanjak nek iso. Tanjak dhek radong, tanjak ki tembung tari. Tari. Tanjake piye aku ora Biyen sik ngajari Bu Agnes. Bu Agnes ki ning isi mbiyen aku kan privat. Oh, mripat. Bu Agnes ki sapa? Bu Agnes ki nganu. Tasih to, Pak? Hah? Tasih to. Tak kentel ndasmu lho. Sapa ya? Titi Agnes niki lho, Pak. Napa rencana? Kowe ki muridé bojoku to? Nggih, bingek gek jamane. Bingek. Iya. Basane bingek barang. Ah mbok deknu. Oh, nganu ndikek gek jamane nganu Bu Agnes tesih enom. Nek sakniki ra pun tuwa. Wis. Arep tak ijolke kok kapan ngono. Ya. Halus. Halus. Aku asma. Halo. halus manis merati masuwengku mah kocak ekspresine nong goleki si podang uneng sinden kok karo nyekeli lemper to kowe iki menghayati aku dene iki ora nyekel lemper si podang kuning lah kok kuwi ngene iki wae iki ngopo to iki ben kuat suarane cobi dicek tesih duk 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 mboten Pak modar ora apik ketoke cilik kok ngene kok pripun wis los kok maksudnya los piye to pripun to Mbak tegese los pripun aliran darah lancar ora do macem-macem kula rongdong lho Mbak kula rongdong aku yo agek sinau kok iba bunga hatiku wah nyenengke tenan ane ya suarane cekak ning gregele iba bunga ing atiku oke sih nongko blonyo kae ora ngono kuwi sabar
Sabar. Apa sih? Wong ku yo Apa sih? Halo pantunan. Apa sih? Apa lu? apa sih si Hono? Ayo, lah jeneng mesti ana ta? Oke. Apa sih? Lah yo bener. Bener dasare ya. Mbak Sehono. Sudah rungon. Celoke nge, kupinge krungu ora? Halo. Sini, Mbak. Sini. Oke. Ndang, moro. Ayo. Sirek, Mbak, sirek. Sirek niku keten-keten iki lho. Oh lanang. Nggih. Marep mriko sirek mriko. Aku neng kono kok marep rono. Nyiriki sapa ya? Nyanding bis. Waduh, kaget. Cilike serondal-serondal wae. Oh. Kaya tuyul. Nyanding bisa dadi Serondol. tombo nek ditayop kalih simbah mengke nggih Mbah. Oke. Ayo, Kan iki Mbah. Mbak Seono. Nggih. Ganes iki nek kon joget pintere ra jamak-jamak. Iya, coba tayubke. Ya. Kula pun tahu ngerti kok soalé. Wis, Pak. Nggih pun Nendi? pas teng pasar. Mang kula blantik. Ora kowe rak pas blonjo to kae. Nah, Ora gampang nesu tok. mboten Bocah kok kaya lombok. Mriki Mbah. Cilik. Mriki Mbah. Ya, Kok cah. kuru to Mbah? Alah wong kowe yo entek kok. Ngomong. Lah menawa dadekke siji ben lemu. Oke. So awan ning omah wis ora rasane. Keluyuran golek sing tak sayang. Tembung-tembungan. Sabar.
Seno. Iki dalang ning suarane kok. Wis dak digoleki mbokmu oke mulih. Jane Gusti jane aku ndek ide malah kuwi apa Ganes kuwi nganggo jarik sing iso dibiyak ngono lho Din. Dadi nek diangkat iki iso ombo. Niki saged ombo niki, Pak. Heeh. Kula kan biyak ngono. Ora, aku maksude Lah piye? jarike. Lah nggih jarike dibiyak. Anak kuwi cepet dinyanakke ya ora ombo-ombo. Nek sapa? Cilik jarike cilik to. Iya. Maksude di model jarike ngono kuwi lho. Boleh. Dadi nek Diwiru. dibukane karo nggo joget iso ombo jangkae. Ben iso lincah. Heeh. Nggonamu sesuk dibiyak. Iya. Nggonamu, Mbah. Biyakan nggonamu iso ta kuwi? Engko to Tin. Ki jarike lho. Engko. Iki. Aku ki lali Lali piye? Lali biyak. Ora nganggo Ora nganggo apa? Ora nganggo cathok. Catok. Ya. Cathok. Cathok ki ikat pinggang. Oh. Bahasa Indonesiane Ikat ikat pinggang. Ya. Oke. Oke. Tengah apa pinggir? Lah manut. Ya, saya sing tengah. Ah, iki saiki genti sik tatine mau siapa Elisa wis nembang. Iya. Tatine genti. Lali Apa? janjine iki pamunduran saka Pak sapa jenenge? Pak Haji. Pak Haji Saidi. Oh nggih. Fajar Group. Iya. Nah, wis pokoke lali jane bangsa lali wong kowe ya ora krungu kok ta. Terus. Kok iso? He? Ya, bawani. Ya. Terserah bawani apa. Bawane enten saking ngene Pak Geter. Oh iya, heeh. Sing leng ngarang ro aku kae ya Ter ya. Heeh. Dina Minggu kang tak anti Apa Mbah? Melu ngampet. Tina meni Toto-toto tangane ke atas. Ora iki. Oh iya. Rasa. Ora tuh. Tak kira nek nganggo amin ngono. Rasa ke atas ki cendhek tangane kok. Yo. Anane pijersa moyo pinter golek alasan Enak tenan.
lapane. Kuwi lho tisune. Iya golek tisu kuwi mesake tatine yo dilapi. Iki lho. Kuwi lho. Sing basah ono ora? Lah aku wis basah kok tambah basah ya. Oh iya sing kering. Iki. Oh. Sing ngenong lambene. Mapke lho. Sing empuk Empok-empok. Bocah keringetmu. Aduh. Lho kuwi lho dilewer Gon nang irung. pipi, gon irung. Oh lah iya. Dagune. Gon janggut. Bocah kok isine kur banyu tok. Lho dilewer meneh medun. Medon janggot, Mbah. Wes nggonku dhewe ndlawer kok. Lah tak lapi genti apa piye? Tak lapi genti. Terus. Hah? Aku ya sumuk. Lah iya tak lapi ya. Heeh. Tenan ya. Aja nggo bagor. Lah, Nggo tisu. lah iki tisu. Endi sing teles sing endi? Do merem to. Lah ya ben meruh lah. Isin aku. Gak dilapi. Enggak endi? Gon bathuk kuwi apa medun Kan bathuk. Ini bathuk, terus irung. Wong dilewer ngono kok. Lah? Gon cangkem yo ketoke kemringet ngono kok. Nganu tak emploke saisune wae. Gon kene lho, kene ditutupi, kene. Gon kene lho. Terus kene. Kene ki. Nah. Iya setan kok sawe. Apa wong wis urip kok kaya mayit. Ngono kuwi carane. Kok njok meneng wae lah ngapa? Hah? Wah, langsung artis to, Mbah, kandhane kok. Fotose di-upload Instagram. Kesenengan. Kowe ya ompong jebule. Saya semrowok. Ya. Matur nuwun ya wis ngelapi. Iki urung rampung. Wah ora krungu disumpeli ya. Mangga. Kedak-kedak. Jane. Matur sembah nuwun. Nah, mingkari siji iki pamundutan dibablaske sisan. Oh nggih. Apa pamundutan kembang rawe saka Pak Cokro Lele. Oh Pak Cokro Lele. Cokro Lele. Wis tenang wae, tendane tekan jam 10. Heeh. Tendosko nggodhian rapet. Iya. Sinten ingkang kapiji, Pak? Ya, anu Mbak Ika karo Mbak Agnes loro sisan. Oh iya. Wis. Monggo iki. Engko do ngelapi aku kabeh ya. Kandika. Napa Tete? Ngelapi kok didusi. Lho, krungu ora? Hah? Ngelapi apa? Ning aku kosokan dhewe aku. Wah. Iya. Loh, cantik-cantik meneh iki sing Cantik medhun. meneh iki. Aku dek enom 10 kok. 10. Heeh. Lah iki berarti kuat iki. Iki papat dadi. Ah. Ditung ping papat aku wis nglumbruk. Tengah mriki Mbah Seono. Wah, iki sapa Ben ya? pas ngono lho. Kok cilik ning cekli. Apa sing cekli? Kaya pijengki. Kok iso? Napa? Untune dibetheki ya. Dibehel itu. Oh, dibahel. Oh. Gaul. Tar aku nek dibetel. Ya, Mbah. kembang rawe pamundutan saka Pak. Tembang rawe. Cokro Digawe Lele. anu anyar pengembangan ya. Apa? Piye? Anu biasane pengembangan luke kuwi mau cengkoke. Iya. Pengembangan pripun ta? Wes nek ra krungu engko tak lapi. Kok Wah, ika lagi. Halo Mbah Seono. Pangling aku. Kok pangling? Heeh. Lagi pirang dina ora ketemu lho. Aselat gembil. Awe kok kan mangan wae. Kamu orang mangan lho aku. Ah iya ora apa-apa. Ya. Ben sehat. Kangge bawa mboten, Pak? Iki wektune mepet rasah wae. Rasa Nggih. mepet. Mangga langsung loro wae. Joget. Kembang rawe. Yo, dados. Gaji.
suwun. Ya, Mas Seono. Iji. Mbak Elisa karo Mbak Tati.